Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih surat An-Nahl ayat nomor 9. Nomor 9 dari sini. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa 'alallahi qasdus sabili wa minha jaa'ir walau syaa الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات Inna fi dzalika laayatan liqaumin yatafakkarun. Wa sakhkhara lakumul laila wan-nahara wash-shamsa wal-qamara wan-nujumu musakhkharatun bi amrihi inna fi dzalika Bismillahirrahmanirrahim. Wa 'alallahi lan ing atase Gusti Allah apa qasdus sabili pertelaning dalan ae bayanu thariq tegese Allah mertelaken maring setunggalipun thariq niku dalan sing kepripun dalan al-mustaqimi dalan kang bener kang jejeg kang lurus wa minha lan iku setengah saking dalan ay-sabili tegese dalan jairun utawi dalan kang melempeng dalan kang nyimpang haidun tegese nyimpang anil istiqamati saking bener walau sya'ala namun ngersakaken sapa Allah hidayatakum ing nuduhaken marang sira kabeh lahadakum yakti nuduhaken sapa Allah ing sira kabeh ila qasdis sabil maring tengahing dalan ajma'ina yusakabiyane fatahtaduna mongko ngalap pituduh sapa sira kabeh ilahi marang dalan bikhtiyari minkum kelawan pemilik saking minkum saking sira kabeh bar Gusti Allah nerangaken tentang seputar hewan sing bisa kanggo transportasi nggo hiasan. Gusti Allah welas asik dateng kula panjenengan sedaya bisa menciptakan binatang kangge apa jenengane mboten namung transportasi tapi ada binatang yang bisa dimakan. Lajeng Allah kantun menentukan dalan ingkang lurus kalian dalan ingkang bengkok. Nek Gusti Allah ngersakaken yo Gusti Allah bakal nuduhaken marang sira kabeh. Nek Gusti Allah ngersakaken, nek mboten nggih mboten. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Huwa utawi Allah iku alladzi dzat anzala kang nurunaken sapa zat minas samai saking langit, nurunaken ma'an ing banyu lakum kaduwe sira kabeh. Minhu iku setengah saking banyu syarabun utawi omben-omben, tasrabunahu maknane kang padha ngombe sapa sira kabeh ing banyu. Wa minhu lan saking banyu sajarun utawi kayu. Yang butuh bisa cukul bisa babi kelawan sebab dene banyu. Lajeng Gusti Allah kantun nerangaken nurunaken udan saking langit. Sing udan banyu niku minangkane sumber dari kehidupan manusia nggih. Sumber banyu kehidupan sajar niku wit-witan nggih banyu. Wa fihi lan ing dalem kayu tusimuna ngon sapa sira kabeh turuna tegese makani sapa sira kabeh dawa bagum ing dabah ira kabeh gegremetan sira kabeh. Jadi dengan air niku tumbuh-tumbuhan wit-witan niku bisa urip. Dengan banyu niku tumbuh-tumbuhan bisa urip, bisa kanggo makani kewan-kewan panjenengan sedaya. Yumbitu nyumbulaken sapa Allah lakum kadhe sira kabeh bihi sebab dene banyu azzar'a ing gadah. Tanduran niku nek mboten wonten banyu nggih mboten bakal thukul. Wa zaituna lan buah zaitun, wan nakhila lan kurma, wal a'naba lan anggur, wa min kulli samarat lan saking saben-saben woh-wohan. Mboten wonten banyu ya ora mungkin ana pari bisa thukul, ana gandum bisa thukul, ana jagung, wonten kurma, wonten segala macam tumbuh-tumbuhan iku sumbere saking banyu. Inna fi dzalika temen setuhune mengkono-mengkono al-madhkur ingkang sampun tinutur, ingkang sampun disebut iku la ayatan yakti dadi tandha dalatan kang nuduhaken ala wahdaniyati ing atase sifat suwijine Allah Ta'ala. Liqaumin kadhe kaum yatafakkaruna kang padha mikir sapa kaum. Nggih sing padha ngangen-ngangen, angger sing ora mikir ora ngangen ya lah sinten nyong urip ya. Nggih mboten. Apa urusane nyong sing penting nyong ya urip dhewe. Ora golek ya ora mangan. Wonten tiyang ingkang duweni prinsip sing kaya niku. Liqaumin kadhe kaum yatafakkaruna kang padha mikir-mikir sapa kaum fi sunnihi ing dalem gaweane Allah fayu'minuna mongko nuli ngimanaken sapa kaum. Ana wong sing mikir ngangen-angen maring makhluke Gusti Allah kok hebat temen ya Gusti Allah gawe sing jenengane wit-witan nek ora ana banyu ora thukul. Tapi engkau wong genen yang nganggo wit-witan. Mau ijo garing-garing bisa murub ketika kadar airnya sudah berkurang. Wonten wit sing ijo tapi bisa murub, contohnya wit karet lah. Ya lucu niku. Nggih. Dadi dugi mriku mawon kudune kula jenengan sedaya pada mikir. Masyaallah sifat kuasanipun Allah Subhanahu wa taala.
Tapi senajan semuanya butuh air, nek kelebihan air ya nu ora main. Wong ngakaken banyu ya pilek. Pilek biasanya terus waktu ini. Ya intinya bahwa Allah niku punya hak menerangkan jalan yang lurus, dan di antara jalan-jalan itu ada yang bengkok. Nek panjenengane Allah ngarsaken tentu kemawon piyambakipun Allah badhe memimpin panjenengan sedaya ke jalan yang benar. Nek Gusti Allah ngarsaken, tapi ora kabeh wong mlakune bener. Niki sing perlu menjadi catatan penting. Sebab umume wong kelemahane niku singgo standar awake dhewe. Wong nyong kena ngapa-apa jujur, ngomong mesti yang orang belenjani deneng ya. Ujarku pada karo wong cempulek kali tukang lombo. Oh, apa beda ngerti kono? Lah. Baru sadar. Tapi yang sering di lombo ya bukan wong bener ya. Waspadalah, curiga. Saking seringnya di lombo gerong, ya anak hikmah aja nih wong di lombo, ini jadi waspada sih. Dan rata-rata niku kan, sing jenenge wong gampang di lombo kan anu wong nom, angger wong tua sing lombon bae, wong pancen dasar wong lombo. Lah sing jenengane wong lombo apa jenengane ngelombo dengan modus tabungan ini tabungan itu yang akan berlipat ganda. Bukan wis bola-balik, tapi anak bae wong klembon ora tahu ketemuan tapi duitnya kena golek kenal aring medsos misalnya. Jadi mulane sampai kapanpun si jenenge wong tukang lombo akan selalu ada. Sampai kapanpun sing jenenge wong bener uli hidayah ya mesti ada. Pun dari kawan jenengan saya melu sing di ini ku. Jadi setelah Allah Subhanahu wa taala menyebutkan berbagai hewan dan manfaat serta kegunaannya di jalan yang bersifat konkret, milo Allah Subhanahu wa taala ngelingaken dateng dalam agama sing bersifat abstrak. Ini sing kadang-kadang wong ora mudeng maring urusan agama karena memang sifatnya sifat abstrak yang tidak bisa dilihat. Like, wingi kan anu bicara tentang hewan, kabeh wong bisa deleng. Giliran tekan agama di dalam Al-Quran ini sering kali terjadi peralihan ungkapan dari hal-hal yang konkret, cerita fakta nyata ada. Nah, kemudian cerita sing bersifat maknawi yang bersifat abstrak. Agama kan orang keton. Seperti wonten kene surat Al-Baqarah riyin Gusti Allah ndawi wa tazadu fa inna khairaz zadi taqwa. Kon golek sangu sing paling bagus adalah takwa. Dan jatuh sangu sing paling bagus duit. Dene takwa. Ini kan kadang-kadang akal niki tiba-tiba blank. Lah keprimen? Wah cerita kewan, lagi cerita jaran, wingi kan cerita jaran, cerita bigol, cerita himar, lagi dari cerita sabil dalan sing bener karo dalan sing menggok. Dalan sing menggok ki nang pengkolan mbok. Maksudnya torikin mustaqim dalan sing bener.
niku tenggene surat Al-Baqarah diceritakan wonten tenggene surat Al-A'raf ugi sanate ya bunayya ya bani adama hai anak cucu Adam qad anzalna alaikum libasan sungguh telah kami turunkan kepadamu libasan pakaian apa? Iwari sawatikum warisa untuk menutupi auratmu. Nalikane Nabi Adam turun saking surga ke bumi niku kan bleaching hanya sing ditutupi hanya sawatan apa? Sawatan ya. Dalam ngarep karo dalam buri ya mulane terus ngendikane maring anak putu Adam ya bani Adam qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum warisa wahai anak cucu Adam kami Allah menurunkan padamu pakaian untuk menutupi auratmu dan pakaian indah untuk perhiasan. Nah, terus walibasut taqwa dzalika khair. Terus ngendikaken dan pakaian takwa itulah yang paling baik. Agi cerita pakaian, dari cerita takwa. Niki sing kula panjenengan sedaya harus memahami. Jadi setelah menyebutkan berbagai jenis hewan sing kanggo transportasi, sing kanggo kendaraan, sing kanggo disembelih, nah, sing bisa kanggo keperluan, kebutuhan bisa didol. Nah, lajeng Gusti Allah dari menyebutkan jalan-jalan yang ditempuh oleh manusia untuk menuju kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mila dijelaskan bahwa hanya jalan yang hak sajalah, jalan yang benar yang dapat mengantarkan seseorang kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mila temriki disebutkan wa 'alallahi qasdus sabil dan hak bagi Allah menerangkan jalan-jalan yang lurus. Ayat niki semakna kalian ingkang dipun sebataken wonten gene surat Al-An'am. Al-An'am kan juga menceritakan tentang binatang-binatang ternak. Kalau lebih rinci lagi. Dan ini wonten gene surat An-Nahl dipun sebut malih. Wa anna hadza sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'us sabila fatafarraqu bikum an sabili. Bahwa sing napa jenengane sing didhawuhaken dening Gusti Allah niki adalah wa anna hadza sirati, yang kami perintahkan ini adalah jalanku, jalan yang lurus, sirati mustaqimah. Mila fattabi'uhu padha ditutaken wala tattabi'us sabil kon aja melu maring jalan yang lain, dalan sing ora bener. Keranten napa? Fatafarraqu bikum an sabili, karena jalan-jalan itu mencerai-beraikan kamu dari jalannya. Hadza siratun alayya mustaqim. Jadi maksud di jalan siratun mustaqim yuk agami Islam. Ngono kalau napa angger wis duwe hewan,
duwe kendaraan, duwe segala-galanya, ki gare golek dalan sing bener ya kuwi agama Islam. Men awakmu yo slamet, bandamu yo slamet. Sekian dunyane pirang-pirang orang ngerti dalan, akhirnya penggunaannya sedingae. Nek penggunaannya sedingae pada baik karo menjerumuskan terhadap dirinya sendiri. Yang ngeranu sedidik dan akeh ora tinggal moni niki nggih ndrudrak mboten hartane menyelamatkan, tapi justru hartane menjerumuskan. Nauzubillah min dzalik. Lajeng ayat berikutnya, ayat yang nomor 10, huwallazi anzala minas sama'i ma'a, utawi Allah kuwi zat ingkang nurunaken banyu saking langit. Ya banyu niku kabeh niki kangge kepentingan kula panjenengan sedaya wau sebagian sampun kula singgung. Jadi setelah Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang hewan, ternak dan binatang lainnya sebagai karunia kagem menungsa, mila hal niku diiringi kalian menyebut nikmat lainnya ingkang dipun limpahaken dening Gusti Allah dhateng umat manusia, yaiku penurunan hujan. Nikmat ingkang datang saking hujan niki saged memberikan bekal hidup dan kesenangan bagi mereka. Ispoke sumber utama niku banyu, ten pundi-pundi niku banyu. Mulane teng mriki dijelaskan minhu syarabun wa minhu syajarun fihi tusimun. Minhu yo saking banyu, syarabun bisa jadi minuman. Wa minhu yo saking banyu apa syajarun tumbuh-tumbuhan bisa menyuburkan tumbuh-tumbuhan. Wa minhu syajarun wa minhu tusimun. Dari tempat tumbuhan niku panjenengan bisa menggembala ternak-ternak panjenengan. Mulane sing jenengane petani niku cara kula orang yang sangat berjasa terhadap semua umat manusia. Lha seniki angger mboten wonten petani kan kula jenengan sedaya gedandapan. Ana duwita ora ana sing nandur, mboten imbang padane sing mangan luwih akeh karo sing nandur kok tingak-tinguk. Sidane malah ngimpor. Yen lucu Indonesia niku pernah dikatakan negara yang paling aneh di dunia. Lenggon sawah, nggon tanah yang sangat subur bisa beras ngimpor. Nggih, kalau semanten kan bola-bali ngimpor kok. Lucu mboten? Lucu. Riyin terutama niku pada saat awal krisis moneter tahun 99. Jepang itu datang ke Indonesia bantu nopo, bantu beras karena krisis pangan. Dugi mriki ketemu karo wong Indonesia sing pada pinter bahasa Jepang, boleh ngomong kowe terkagum-kagum karo wong Indonesia. Tanah sesubur ini, seluas ini bisa kurang pangan. Ya sebab napa? Yang sebab salah kelola.
golek ngelola sing keliru. Wis ana beras sing dondongane cukup untuk dipangan, kalingane ana pengurusnya sing senengane ngimpor. Golek milik berasnya wong lain negara. Karena nek orang impor tidak ada keuntungan, berasnya dewek mbuh keprimen. Disimpen nanti akhirnya jadi bosok. Niku lagi tergantung kalian sing ngurusi janjane. Jadi lakum minhu syarabun, sumbernya itu adalah air. Tanahnya subur. Udan niku saking kerepek nang Indonesia. Bahkan niki beberapa tahun niki orang ana musim kemarau. Niki kudune bersyukur sekali kula jenengan sedaya. Bagi petani. Ya jane orang yang petani tok. Semuanya saling terkait. Dan niki sih pegawe ora tau nanduri sawah, ora tau nandur pari. Tapi enggak kan butuh pangan. Lah pangan itu kan kudune petani. Lah seniki bocah seniki kon pada tani ono ramane berende sawah. Ya embret bocah siki embret ngalari nggon beletan ya bobol. Ki kok entonge para petani-petani yang jenengan sapang kok ya sing terusna ya. Yang petuli anak. Nggih, ajake wong lakon. Ono jenengan wis mati kok tadi sertifikate paling-paling didol. Iku sing kula jenengan sedaya tuh kudune pada mikir mandan jero. Iya ya. Iku kudune sing disupport pertama niku adalah petani. Karena niki sumber pangane menungsa seluruh manusia yang ada di sini kan jasane petani. Nah seniki ana program sing jenengane tani organik, tani tapi nganggo pupuk organik. Ana sing non organik, ana sing pupuk sing gawe dhewek, ana sing pupuk sing gawe tuku. Tapi ketika diajak orang itu kembali seperti dulu, bagaimana ben tanahnya sehat, tandurannya yo sehat, dimakan ya hasilnya sehat. Niki susah banget sini. Lah sing jenengan nandur kacang ijo-ijoan, tapi kacang itu disemprot nganggo pestisida. Kon arep sehat kang ndi nang ari awak? Kula gadah kanca petani kentang. Kentang niku teng Wonosobo, kiai niki angger mboten dipupuk. Niki nggih mboten bakal metu kowe. Ora subur niku contone. Lha ngupuk ping pinten? Ping 17 dari 0 nganti tekan panen ping 17. Jadi petani niku sadar bahwa kentang ini penuh dengan pestisida. Akhirnya orang tahu konsumsi kentang didoli terus tekan kawangan tekan gandrung. Menjadi sayur favorit. Padahal sing nandur niku ora doyan ngerti karena banyak mengandung pestisida. Jagung nandur nek ora di meske. Niki kula langsung takon kali petanine lho. Nggih. Lah kayak apa? Panganan sehat ya kayak ya. Wis akhire ya bodoh-bodoh Gusti Allah. Akhire kaya niku. Nggih. Ya ora beda karo pari. Nggih. Gabak, pari, gak sing jenengan dahar, ketone mah enak tapi kandungan racune niku. Jadi wong hanya melihat subur tandurane main tapi mboten ngerti ya kecampuran racun iki.
Ya akhirnya wallahu a'lam lah, sing penting urip. Ya cakaya gue, sing penting ayo kita bareng-bareng didukung ketika ada orang melakukan apa jenengane pertanian sing ngangge pupuk alami. Sebenarnya ada orang yang rela untuk mengajak bagaimana kita kembali ke pupuk alami. Cuma karena tanah wis kadung bacek, ki butuh pengorbanan 1-2 tahun yang nganggo pupuk ini niki butuh waktu penyesuaian. Karena tanah jenengan ben wis mriyang kakek obat ini. Jadi ku sing kadang-kadang petani mboten purun. Ayat berikutnya yang bitu lakum bihizar yumbitu lakum bihizar awal zaitun wal nakhila wal a'naba wa min kulli samarat. Allah Subhanahu wa taala numbuhaken bagi panjenengan sedaya dengan air hujan niku tanaman-tanaman niku bisa subur. Tapi senajan ana pupuk intine ya banyu. Lagi intine banyu. Arep pupuke hebat kaya hebat nek ora ana banyune ya ora bakal tukul. Ya sing jenengane pupuk niku kan hanya rekayasane menungsa pripun ben bisa subur nggih. Terus minyak apa jenengane Gusti Allah nukulaken zaitun, kurma, anggur, ya cara teng mriki ya segala macam buah-buahan, ana jeruk, ana pelem, ana gandul, ana papan. Niku atas kekuasaanipun Allah Subhanahu wa taala. Sing kaya niku wau inna fi dzalika la ayatan liqaumin yatafakkarun. Dengan bermacam-macam Allah mendikatkan ini itu ada tumbuhan, ada tanaman, ada buah-buahan dan lain sebagainya. Niki menunjukkan la ayatan jadi tanda kekuasaanipun Allah bagi wong sing pada gelem mikir. Maksudnya mikir niku pripun? Petunjuk dan bukti yang menyatakan bahwa tidak ada Tuhan selain Allah. Makna daripada ayat ini bahwa Allah niku maha kuasa, Allah maha esa, Allah maha kuasa bagi orang-orang yang berpikir. Dingoten kanthi menika sinaosa tenggene Al-Qur'an niku menceritakan tentang pertanian, tentang tumbuh-tumbuhan, tapi arahnya ben kula jenengan sedaya tambah imane, ben kula jenengan sedaya tambah mantep oleh percaya maring kekuasaanipun Allah Subhanahu wa taala. Diwolak-walik wolak-walike pripun? Wit nek ora ana banyu kan ora bakalan tukul. Wit-witan bisa tukul, bisa ijo royo. Lah, wit berkae banyu. Tapi kaya dibakar kuwi kayune sing ijo garing-garing bisa pasah. Padahal niki subure nang aring banyu. Wolak-walike kan aja niku. Ya aneh mawon. Ki janjane men wong kon pada mikir, ya itulah hebatnya Allah Subhanahu wa taala.
Inna fi dzalika la ayatan liqaumin yatafakkarun. Intine kula jenengan sedaya kon pada mikir, kon angen-angen maring makhluk Gusti Allah ben tambah iman. Shadaqallahul azim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.